Neng dalan nemu terang bulan jadul padahal iki arep nyoto lho guys. Nah iki esuk-esuk rencana pengen tuku soto. Iki wis direncana kat wingi-wingi ya. Sesuk rasa masak, esuk-esuk langsung gas mangkat tuku soto sing ono ning Rawa kono kae lho guys. Sing jarine lagi viral ning TikTok. Jarine sotone murah dan rame sekali ya guys. Lah iki ning sepanjang perjalanan iki anakku suwenenge pol mergone diajak jalan-jalan. Pemikirane anak-anak angger nek es numpak motor jalan-jalan ngono wis suwenenge pol. Saking senenge iki kabeh bocah loro do nyanyi kabeh. Lah iki padahal isih esuk lho guys, jame kuwi jek esuk, tapi iki ning dalan rasane wis pawan isih pol. Alah iki gur arep nyoto kok tekan Rawa Jombor guys. Yo penasaran sih karo soto niku soalnya jare lagi viral ngono lho, penasaran banget. Lah iki aku ki ning dalan iki kok tiba-tiba malah nemokke martabak jadul terang bulan jadul ding. Lah iki ning kene aku pesen sing ori wae guys, soalnya duitku iki mung 10.000 dadine aku pesen ori loro, soalnya ya wis ono meses eneng susu eneng gula manis wis lengkap lah pokoknya wis rasa nganggo keju-kejuan. Pokoknya iki aku tukune 5.000-an loro dadi 10.000 ya guys, karena anak-anakku ya podo seneng margone rasane coklat ngono lho guys. Nah iki kok rencanane ape tak pangan bar mangan soto ngono lho guys. Lah engko ben tambah wareg tambah mbos sesek ngono ning weteng ben warege awet ngono lho guys. Lah bar tuku terang bulan jadul ki lanjut perjalanan lagi ya guys. Yang rumahnya Mbayat pasti tahu ya kalau Rawan Jambar tuh mana ya. Lumayan agak jauh sih kalau dari rumah aku ya guys ya. Kok tahu-tahu udah sampai aja di Rawa nih, anakku udah rewel banget karena melihat air banyak kayak gitu. Taunya itu laut. Bu ayo ke sana ke laut ngono lho guys. Anakku wis rewel nuangis pengen nyang laut ngono lho guys. Yo wis tak jawab wae yo nanti ke laut. Sekarang makan dulu, makan soto dulu. Tapi anakku wis ora sabar, pokoknya pengen langsung nyang laut ngono lho guys. Ya ampun. Wis pokoknya tobat anggerane es nangis rewel ngono wis ora menak-menaki wong. Nah, iki padahal wis arep tekan nggone yo guys. Nah, iki kok kaduane wis ketok banget nek motor parkir yo akeh banget, berarti iki tandane rame pol. Soalnya yo iki jesuk ngono lho guys. Lah, iki motor-motore sing parkire oke semene guys. Dan anakku ora gelem dijak mlebu mergone selak pengen nyang laut kae mau. Ya wis ning kene piye carane dislamur-slamur iki aku karo bojoku pesen sik ya ning kene, milih dhewe gorengane, sundukane terus didekek piring ngono lho guys. Lah terus iki aja lali pesene soto telu wae soalnya sing siji yo angel mangan ngono lho guys. Nah bar pesen iki lanjut golek meja guys. Nah untungnya wingi yo wis ono meja 01. Lah sadurunge iki aku pas pesen iki wis kebuak pol ngono. Lah iki wis disambut dengan persawan guys, sotoku ya wis teko, mari ngono iki lanjut dipuangan ngono lho guys. Podo percaya ora iki nek soto semangkok iki mung 3.000 guys, padahal yo ono daging ayamnya lumayan lho guys. Apa yo badi ngono lho bakule 3.000 wis tok sak jimbeng wis wareg. Nek yo rung wareg nek kanggone bojoku yo tambah neh semangkok. Nek aku yo semangkok punjul turane anakku ngono lho guys. Soto sing tak pangan iki soto ori yo guys, ora tak kecap ora tak sambal mergone sing ori yo suwere pol pokoke. Duh ngerekam ngene iki wajahku jebule klumute rame-rame ya mergone iki ning kene ndelale ora ning angin blas ngono lho, dan ning isor seng dan panas rasane ya ampun. Ning kene mbokne ndulang adine, iki bapakne ndulang masne ngono lho guys. Ya rantek mangane ya gersak umprit ngono guys. Ya wis ora apa-apa ya sing penting kelebuan ngono guys. Nah iki suasanane ya guys ya kaya ngene iki soto ning pinggir sawah. Lah iki aku mangan tusukan usus iki yo enake pol gudi ngono lho guys. Wah pokoknya mantep ngono lho, slur. Ya wis ngerti-ngerti iki sotone ya wis entek wae ya, soalnya ya wis
kengelian guys saka ngomah diniate ora mangan langsung sarapan yang kene. Iki kabeh kita makan habis 4 mangkok soto ya guys. Terus mimike ono 3. Pokoknya sotonya dijamin seger dan murah. Anakku kembali rewel lagi dan ini mandek ning pinggir dalan karena lihat laut lagi. Terus iki mandek. Lah iki pengine yo nyegurono guys. Lah terus piye nek nyegurono, Bos? Ya wis neng kene mandek ning pinggir dalan ki langsung mangan. Terang bulan jadul iki mau. Soalnya iki yo warga rong begitu besesek ngono lho guys. Lanjut iki kita makan bersama-sama. Mangan terang bulan jadul iki yo enak tenan guys. Iki anakku yo seneng. Jebule yo nikmat tenan bar mangan soto ditambahi mangan iki langsung tambah wareg pol wetenge guys. Berarti panganan iki diombeni wis langsung kenyang. Anakku ya seneng ta ya. Mau kok ya gur tuku loro ta iki kok dijamin kurang guys ambok tenan. Padahal loro ki ya wis oke lho guys rumangsaku. Alah iki kok adine sido nangis guys. Guys eling laut wae. Nangis terus tiada henti guys. Ya wis pokok iki langsung dilanjut mulih wae. Iki tak boncengno motor terus tuku bensin lah ning dalan wis turu. Pokoke angger nangis ngono tombone gur turu guys. Ya wis ngono sik videoku hari ini guys. Oke dulu guys, bye-bye dulu guys, bye-bye. Ya wis gur ngene tok videoku ya tur nuwun. Wis ndelok sampai akhir ya guys ya. Terima kasih, terima gaji. Amin amin ya rabbal alamin. Bye.